Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sing jawab mek setunggal mek kalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten rame. Ayo Mas lanjut. Ana awan, ana bengi, ana dagang ya ana tani. Ana rakyat, ana bupati, ana sing sara, ana sing korupsi. Ngono iku aja ditiru. Mangan tahu penak rasane, ayo bersatu kanggo negarane. Saiki jamane teknologi, awak dhewe serba gampang nek goleki nopo pesantren sing dadi omongan mergo ngakibatno jatuhnya puluhan korban. Delok bangunane pancen gak berjanji, cagake cilik-cilik, sing penting angger dadi pembangunane yo gak diawasi, tane wis rubuh bebayane para santri. Pancen musibah gak ono sing ngerti, tapi awak dhewe iso antisipasi, selalu waspada lan hati-hati supaya musibah gak ngeneki diri pribadi. Lanjut dan
Burine kok enak iki, Mas. Alhamdulillah. Tasik rame, tasik kompak, rukun nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah. Kula ten mriki mboten piyambak. Enten bintang tamu penyanyi sing pun terkenal. Marilah kita sambut Denny Cakwan. Nah, tepuk tangan. Bintang tamu. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah Jompong malam ini luar biasa. Jompong malam ini istimewa.
mewah, Mas. Terima kasih warga Jompong. Matur nuwun warga Jompong. Masalah mangan dondong nang pinggir kali. Cakep. Warga Jompong muga akeh rejeki. Allahumma mangan kedondong nang pinggir sumur. Oh cakep. Muga warga Jompong kabeh panjang umur. Allahumma mangan dondong ngombene es nanas. Cakep. Warga Jompong nek diutang muga ndang cepet lunas. Allahumma amin. Mangan dondong ngombene es jeruk peras. Cakep. Warga Jompong mugi kabeh seger waras. Allahumma amin. Mangan dondong keribanan ondo. Cakep. Masalah main nang Jompong. Muga-muga mulai aku nggawa rondo. Apa Pak Lek? Gak oleh nggawa rondo. Ate mau PKB ya. Samene sik kuat ya apa? Gak oleh lapo tanggapan arep-arep rondo iki lho. Aku gak arep rondo le. Dene ana sing gelem ya alhamdulillah. Nek gak gelem, Ya nemene awakku gak payu blas. aduh koyo ngono to. Nek awak dhewe sambang mrene. Ya. Iku nyambung silaturahmi seduluran sampe warga Jompong kene. Seduluran nyambung silaturahmi kebeneran dina iki aku ambek nostalgia. Kono nostalgia. Aku nostalgia. Mengenang masa lalu kan berarti. Mengenang masa lalu aku biyen jaman cilik nang kene. Loh, cilikku nang kene to? Cilik aku nang kene paling wong iki panggil kabeh ambek aku. Apa buktinya nek kok cilikanmu nduk kene? Aku biyen sekolah SD nang kene lala, gak percaya temen. Kon sekolah SD Embong ngono iku. Sekolah pinggir Rembong. Alah, kon sekolah kono ya. Sekolah kono pelek, aku teko kene pelek lesu. Pelek. Dikei mangan ambek kancaku gitu. Kon ketemu kancamu. Ketemu kancaku iki mang masak masalah digane tumpeng aku dikei mangan. Kon dikai mangan. Dikei mangan. Karo kancamu. Iya. Sopo? Lanti. Aku mang kei mangan lanti angite. Siapa? Lanti. Iku kancamu lanti. Heh? Iya bener ya. Kancaku SD nanti mang wong mang. Wis mulai. Sakno anjene kete esuk mang nang kene umek anjene. Sakno lanti iku. Iya. Biyen no wendel biyen. Cilikane ben endel ya. Wendel. Tapi payu ginu-ginu ngono biyen. Lah saiki. Saiki masalah melorot kabeh. Kono ngapur kono iku. Barang mari mangan. Iya, mari mangan kon. Ya Allah, aku kira ngelak. Yo. Mari mangan mesti ngombe. Kudune ngombe. Aku digawakno kancaku es nanas. Kon digawe kancamu es. Es nanas. Kancamu sekolah. Iya. Sopo? Mas Yati. Mas Yati kancaku iku peleng kabeh. Masalah. Biyen obat bluron banyu kali ambek aku bareng. Mas Yati. Endi wonge? Mas Yati mang lho teko jarene kok. Mole. Yo anjene kepegelen. Kete esuk gawe es. Iya ribut gawe es. Ribut gawe es. Gak ngono sing titik kok sing kaya es batu aku ngono. Kon niku ngawur kon niku. Mari ngono aku mari mangan, mari ngombe ya. Iya. Tak pamiti arek-arek. Wis ya, Bro. Aku tak mlaku-mlaku sik. Yo pengen ngerti lingkungan kene. Iya, kangen kan wis suwe gak mrene. Iya. Aku kait mlaku. Mlaku. Dituwah bersepeda motor. Deyar. Iya. Walah. Ya, kek. Muring-muring kon. Kate moring-moring. Iya. Bar aku ngadeg tak delok. Jek. Mantanku tibae. Mantanku biyen aku ditobruk. Kok ditobro mantanmu? Ditobruk mantanku. Ya apa sapa? Sampina. Aku ditobruk ini. Perlu aku lho ya kon yo. Sampeyan aja guyu ngompo lho ya bener. Heh? Endi? Iku Sampina kudu kan abang. Sampina. I love you sayang. Maafkan diriku Sampina ya, sekarang kamu jadi rondo. Apa kon iku? Aku mbek Sampina iki lek jaman biyen ya ayo. Apa? Yes. Peristiwa sing mbok kenal apa? Peristiwa biyen mangan bakso bareng. Mangan mie ayam bareng. Dulang-dulangan aku mbek Sampina. Mesra ngono piye? Mesra. Tapi saiki ngono ta. Wis saiki tak dulang untune situ gak enok Sampina ya Allah, panggil aku mengnamo to, Bro nah. Ya Allah, kan kok yo kemekel ngono nah. Be ngompol hari iku kok. Seneng paling mantap kon. Paling. Tapi yo ngono. Apa?
ambek Sampina kisahku gak begitu manis endingnya. Kon gak bertahan lama hubungan. Gak bertahan lama aku putus ambek Sampina. Polahe putus. Aku konangan selingkuh. Kon kok selingkuh? Konangan WA-WA-an. Ambek orang ketiga. Orang ketiga. Sopo iku? Ambek Sawiyah. Selingkuh bareng Sawiyah. Ambek Sawiyah soalnya ya apa Sawiyah lebih menggoda iku lho. Luwe ayu. Luwe ayu. Saiki yang ngono apa Sawiyah. Ya. Sawiyah tak kene, Mang. Oh, rono lho. Wis mlayu rono. Ngono majare nunggoki aku. Paling karo aku metu langsung mlayu dhek iku, Mang. Iya paling. Kon sing nyeluk jenengku. Paling iku mang wedi kenangan-kenanganku teringat kembali. Paling ngono. Mangane areke ngalih. Tapi yo ngono ambek Sawiyah yo ngono. Apa? Masalah tragis. Ambek bapakne gak oleh gara-gara wetonku gak ketemu. Kon salah hitungan wetong. Salah hitungan wetong dadi cintaku terhalang wetong ambek Sawiyah iku, Mang. Iya. Mari ngono ya apa? Ya apa maneh akhirnya aku ambek Sawiyah iku ikhlas. Aku dikenal arek wedok liya. Sawiyah. Iya. Iki lho ambek awakmu ae. Iki ambek awakmu ae, iki cocok ambek awakmu. Arek wedoke ngono. Iya. Sopo? Ambek Suminten. Akhirnya aku pacaran ambek Suminten lagi teh. Wah. Jemban nuwun. Rokok. Iya rokok. Ambek Suminten. Iya, Mati. Ambek Suminten kon. Ambek Suminten. Suminten mah gak teko Suminten. Mang WA aku ngene, tong kok tak gawakno ayam bakar ngono. Ambek Suminten niku mau. Iya lah kok digawakno iku. Apa? Indomie sedap versi ayam bakar iku. Digawakno mie ati bae. Iya, ambek Suminten. Mari ngono, ambek Tapi pas katene lamaran, iya. masalah udan glodok bledek. Angin ngono. Angin puting beliung, Kabeh tadi situ. kabeh dadi situ. Jajan sembarang kalir murat marit akhirnya gak sida lamaran ambek Suminten. Gak sida lamaran ya. Aku sedih. Saknone to. Aku sedih le. Mari ngono to. Pas di saat aku sedih, datanglah gadis cantik. Heeh. Kembang desa jompong. Kembang desa jompong Iya, kene. menghampiriku menghibur aku le. Menghibur awakmu. Iya. Awakmu yang dirasa seneng. Aku ngerasa seneng. Karena arek mau. Iya. Sapa? Suminten. Ya apa sih? Paling keliru Suminten gak ana. Oh gak, pas aku ke depan sedih sih. Lah aku ki diparani. Parani sapa? Tutung mburi dijawil ngene. Sret ngono ya. Aku kaget awayu le. Oh iya ta. Iya. Arek ayu. Wayu. Sapa? Semi. Gak ngono sih. Hei, Eh, semi itu rek. semi. Areke mesti ayu semi jenenge tok semi. Semi yo. Selalu bersemi berbunga sepanjang hari. Panjang hari. Kagetmu. Mari ngono kon ya apa dijawil semi ku mau. Aku jawel semi ya bahagia. Iya. Lah kok mangkon. Wis kisah asmaraku lupakan. Loh iya dilupakan iki. Lupakan. Sore padha deyel. Kancaku arek munggah kene joget-joget dadi ande-ande lumut sore mang. Berarti sing joget mang kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Sopo iku? Lah Sopina barangku. Sopina ya kanca. Sopina rambutnya putih dadi apa nak klenteng ijo. Masalah klenteng ijo klambine kuning. Sopina gak keliru benah. Lah. Sopina yo. Situe barang yang ngono. Sopo? Klenteng ijo mbok dadi klenteng kuning ku mang. Sopo? Sauda. Sauda wendel kon dadah. Padha aku dah kon nang dah jenengku duduk Sauda. Terus sopo? Jenengku Nirmala. Gaya ae. Jangkrek jenengmu Sauda Ruminten. Arek ganti Nirmala bareng. Nirmala barang. Ayo. Mun tak kandhani. Apa? Aku winginane pas dolen nang ngone semi. Kebengen. Kok bengen. Aku diobrak ambek wong-wong kene no. Wakalar wong kene kok. Yo ngono to. Semi kancaku lha apa aku diobrak iki lho. Lah iya dolen yo ro wayah. Aku digawa nang ngone pos kantor pos iku. Kantor pos apa sih? Apa iku? Pos kamling. Pos kampling. Heeh. Aku digawa nang keamanan. Kok nang keamanan. Yo untung ae dulurku nang kene dadi ansip. Dulurmu nek dadi ansip. Kudu ansip padeku. Pakdemu dadi ansip. Iya. Sopo? Sukes. Sukes mang liwat proro. Ita itu tok kene. Yo. Glani kes.
ngono Pak Demo jare. Masih Pak De tapi petoponane melawete. Dorong ngene dadi polisi, kes aku ngene. Dadian si Paita itu ngono. Dadi gale ngono-ngono iku keamanan kampung. Pak, ngapunten Pak, sugeng dalu Pak. Pak tentara langsung ngawene. Ono modon digowo. Ayo ngono sukes gak iso nulungi aku. Lho sukes gak nantangi kono. Gak nalangi kowo tok sukes. Mari ngono ya apa? Adene makku ya dadi ansip nang kene. Dadi keamanan Lho, pisan. dadi kemandan. Kemana dari Iya. Ansip? Sopo? Keman. Iya, Keman. keman. Termasuk dolermu. Dulurku keman, kepanjangane keman, kemana? Iku keman iku paling sopan. Nanti Bang. Man. Ayo kok. Ayo. Seneni kono ambek. Roponane gak nyopo kurang ajar. Kate dadi opo? Tok. Ning ngene opo apike? Piye wis rokan tak gurung? Dorong. Salamu karo kowan. Tak pikir tadi keki kon Gak ita itu tok ketusuk ning ngono mah. Kan sore ita itu tok nunggu tanda. Nah, wis sama kane kon iku. Ya apa? Ngaji salat. Kon kelutusan nek bengi kon iku. Makane sampe kegerebek kaya ngono. Masih kelutusan aku bengi ya sembayang. Wis sembayang tok. Lah katene Mari sembayang iku apa maca selawat, ngaji ngono lho. aku ngaji. Iya. Ngaji ku biyen ikro gak tutup. Makane kelakuan kaya ngono. Wis ayo selawatan sik. Ya. Selawatan sih. Mumpung iki sedekah bumi. Ya ya. Ya kan? Iya. Muga-muga bumi ini mari loh jinawi. Lo jinawe. Iya. Muga-muga kabeh apa? Akeh rezekine. Akeh rezekine Berkah ya. barokah. Kon mari ku nundang rabi. Lah apa? Calon muarek kene kok. Wis. Selawatan to? Selawatan. Menyanyi. Nyanyi. Magadir. Selawatan kok magadir iku lho. Lah ya, Mas. Selawatan iki sing apik sing dirungone enak. Ya. Jangan didengar. Jangan didengar itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Dung tak des. Desmu dhewe ngono ah. Selawatan kok jangan didengar iku lho. Ngono masyaallah ta Mas yo karo selawatan. Salah kuwi sing digelok sawiyah. Selawatan sing kena. Selawat sing kena. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Ngono lho. Lapo ono selawatan nginang ngene kok niku. Diguyu sawiyah. Masyaallah to. Ya apa sih? Nek aku wis selawatan, aku wis menyanyi. Ya, lambemu ku meko. Oh, aku melok menyanyi. Iya. Ambeku umek-umek. Umat ngono lho. Sarek kok gak tetet blas. Salah cintaku mbek sawiyah kumpul. Ayo, dititeni. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Apa sih? Lapo-lapo kok niku. Umeke gak walah kaya wong stroke ngono to. Repot aja nih, musuh pantune wong jompong iki. Manjare kok kono umek saya gak arep umek. Maksude umeke gak kaya ngono. Ya apa? Lambemu iku metu swara, bengok ngono lho. Metu suarane. Bengok. Iya. Bilang dong dari tadi. Arek kok gak teteh nemen. Suti. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibi. Konku arek ayo gak kaya ngono to. Majare dikongkon bengok salah maneh. Maksudnya kita itu bernyanyi bareng. Oh, bareng-bareng. Iya lambe gatukno cek padha. Ngono lho. Berarti digathukno cek padha. Dadekno situ. Oke, ACC.
Ngono gak ketul. Sawe gae. Lambeku lambeku dadi terus itu. Dadi situ. Oke, baik. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatu Oi. Wong pindho. salatullah salamullah ala yasin habibil syukur aku Kon gak sikatan berang dino. 2 tahun. Heh, 2 tahun kan. makane ambute kok sapiting. Ngono nyanyi. Maksudnya digadono gak ngono menyanyi bareng. Ngono lho. Nyanyi bareng-bareng mikir iku an. Masalah. Apa mbok pikir apa? Hah? Mbok pikir apa? Mau pikir kate dansa. Nyanyi bareng-bareng. Ya gak maksud iku menghibur warga kene ngono lho to, ngono iku. Lah ket mang mau pikir gak menghibur bengok-bengok iku lha apa? Maksud awakmu lho kene iki lho lapo? Ya nglodrok kok. Lah mau pikir aku pengajian bae nang kene. Sing ngarani aku yasinan iku sapa? Masalah kon mrene iki lho, gawa sangu apa nang ngomong. Lah apa kok sangu ya njaluk sangu wong-wong kok. Rumangsa ayam kula ngeren Innalillah. Oh niku lho lapo masalah rek. Lha lapo? Aku nyuluk godhok. Kon nyolok kodhok. Heeh. Aku nyuluk kodhok wis 6 taun. 6 taun. Kodhok ku tibane tak pikir iki lho. Ora beda kaya menungso. Mosok kodhok ya dhewe menungso dhewe. Kodhok piye? Ora kok ora tau nyuluk. Aku ora nyuluk kodhok. Kok iso padha ku ya apa arane? Ngene. Kodhok ku ya ana sing kodhok prawan. Enek sing kodhok Joko. Terus Enek sing kodhok rondo, enek sing kodhok dudo. oh dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Unine ya dhewe-dhewe. Urine dhewe-dhewe. Nek kodhok perawan unine piye? Nek kodhok perawan unine ngene. Iki kodhok perawan lho ya. He. Kodhok perawan ngene unine. Kodhok perawan iki. Ngatak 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 ngatak. Ngatak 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 ngatak. Kok iso ngetek-ngetek? Lho kok soalnya kodhoke perawan. Sopo sing perawan? Heeh. Lah nek kodhok Joko. Nek kodhok Joko ngene, iki kodhok Joko ngene. Kodhok Joko ngene. Pletek. Pletek. Kok ngono suarane kok pletek? Iya, goleki kodhok perawan sing ngecek-ngecek iku mang. Dadi terus dipletek. Dadi Kacu. saya kira kodhok rondo. Ah, nek kodhok rondo ngene. Kodhok rondo iki, kodhok rondo. Iya. Brok kotok-kotok. Brok kotok-kotok. Kodhok rondo ngono. Gak ado ambek suwiyah. Sapa? Suwiyah kok. Ya. Kodhokmu masa brok kotok-kotok. Kacu. Terus marunu kodhok dudo. Kodhok dudo. Kodhok dudo dhewe. Ya apa iku? Ngene kodhok dudo ngene. Rokok. Wis rokok-rokok. Rokok iku lho. Lho lah iya. Ya apa meneh? Rokok. Mergo goleki sing brok iku mang. Iku kodhok dudo. Mari ngono aku ganti nyulo sepi ya. Nyolok apa kok ganti? Tekek. Nyolok tekek. Heeh. Tekek kesalahan sepele. Saon. Iku sing darane 10 juta. Nek oleh saon. Lah apa maneh oleh sebobot sak ton. Ngondi ono sak ton. Lho, ora mesti rezeki. Ora rezeki masuk ono sampe kiamat gak ono tekek sak ton. Lah iku. Nek ono sak ton ya ge nguntal raimu. Iya mari ngono. Dilepeh nang kangemu. Kacu. Ah jembek aku. Aca.
Loh, mari ngono ku. Alane tak pikir ya ngono. Ora Apa? beda karo menungso. Tekek ya gak padha ngono so. Tekek kok ya nek tekek Jawa. Lah, tekek Jawa. Terus tekek Madura, Madura. tekek Cina. Dewe-dewe. Dhewe-dhewe. Nek tekek Jawa. Nek tekek Jawa ngene. Soale jange enek tekek nemplek dadak muni. Muni ngene. Otok-otok tekek otok-otok tekek. Otok-otok tekek. Ngono. Iku tekek Jawa. Iya. Lah, nek tekek Cina. Ngene tekek Cina. Jange tak lurupal kayak muni. Otok-otok tekek. Otok-otok tekek. Otok-otok tekek. Tekek otok-otok. Mosok kaya ngono, Ji? Iya. Lah nek Madura. Lah nek Madura sejel. Ya apa? Madura ku nek nemplek ku kelet. Madura nek nemplek. Kelet yo. Yo apa ku? Yo tagak-tagak. Jangan tak luru pun dadak muni. Aduh, nak kana otok-otok. Iku tekek Madura ngono ku. Berarti nek toko Madura tekeke mune ngono ya. Ngene ngono. Kon niku lho, nyolo bengi-bengi ku apa gak wedi dicokot ula? Kon gak wedi cokot ula. Ya iku tak pikir. Lho, Wis tak pikir. Maksudnya kon kene dijokot ulo tok gak masalah. Nek sikilmu abo ya apa? Ah terserah. lah nek sikilmu abot nek kon mati ya apa? Ya iku tak pikir. Lho. Kok bentus sih? Iku nek dijokot ulo, nek awakmu digontol genderuwo ya apa? Ayo. Terserah. Lah kon kok digon gendruwo gak iso mulih ya apa kon? Ya iku tak pikir. Kok tak pikir cuy. Nek gak iso mulih gak ketemu anak bojo kapok kon. Terserah. Lah terus mari ngono anak bojomu tak pek ya apa kon? Ya iku tak pikir. Tak pikir cok ae. Terserah. Gak ngomong. Gak ngomong. Gak ngomong. Wah kok. Ngene iki. Nambah gawe ku sing temenan. Lho apa ya kurang temen aku. Wong kon iku dadi bayar kok ya sosok nyulo-nyulo kodhok. Wah, penggawean. Lapo? Nyocot ta nduk kene. Aku ki nyuluk kodhok. Wis ora lek awakmu iku nyolo kodhok. Wong kok senengane nyocot ambek laran-laran ngene iki. Ala apa awakmu? Lho, aja muni ngono. Apa? Terserah. Bojomu ae iki, bojomu. Bojoku iki. Lah ngene iki jolo tekek. Salah jalan tekek. Kamu. Ya iku yang tak pikir. Aku iku wis blenger cak, urip melarat iku. Rono rene ngalor ngidul ditagih utang wong. Cukup pak koyone nyolo kodhok. Cukup. Lah, ya iku yang tak pikir. Wong kok Wong mbok berusaha metu-metu kono. Kok tambah gedhe abrus karo laran ngene iki. Oleh apa kon? sapa laran? Iki arek loro iki. Iku duduk laran. Apa? Sampah. Ya iku sing tak pikir. Kacau. Wong kok saking ngene. Buka solusi. Awak dhewe kepengin sugih ora kok nyul kodhok tok. Dadi bayan kurang setahun ya wis jange pensiun. Lho lah ya wis ngerti kon katene pensiun. Kudune berusaha golek penggawean liyane. Lho, aku wis usaha. Usaha apa? Rondo-rondo sing sugih tak rayu gak metu duwike. Anyane kok dadi bayan gak genah. Dadi bayan iku sing genah. Apa aku kurang genah? Mengayomi masyarakat, melindungi rakyat. Ngayomi masyarakat. Ayo kentekno payung. Cak, maksudnya Wanto iku ngene lho. Sampeyan iki punya jabatan tinggal 1 tahun. Gunakanlah waktu 1 tahun iku kanggo sing apik kanggo masyarakatmu. Berselubunglah istilahnya nggone masyarakatmu sing ngisor-ngisor, sing membutuhkan. Ora malah sing gak membutuhkan iku kok kei bantuan. Sing membutuhkan kok jarno. Sing apik kok jonjong. Sing gak apik tambah koyo jarno ngono kuwi pantes ngono ki. Kelakuan ngono ki pantes. Lah ya iku tak pikir. Wah, ancene bayan tak jebokne ancuk. Kosok miso-miso. Wis aja tukaran ae. Saking ngene to. Aku kepengin sugih sing singkat. Kon pengen sugih singkat. Meneh tak takok yo. Kebeneran. Lah wong arek loro iki praene gak genah kok takok arek loro iki lho. Wong iki lho pengangguran kok takoni tambah wae mbok. Lho. Tambah kere tikel telu. Lah aja ngono. Bener aja ngono. Aja ngono. Lah takonono nyambut gawe apa galih iki? Aku takon. Nyambut gawe apa kan? Loh, aku tak.
Aku direktur utama ngemis. Direktur utama. Cek karo aku. Njaluk. Kace. Wis, saiki aku dudono kok. Tak kandhani. Kepengin soge singkat? Iya. Kepengin soge singkat? Iya. Aku tahu ngerti. Nok Kampung Anyar. Kampung ndi kuwi? Kampung Anyar. Kampung Anyar iku kampung di desane. Aduh kono sebelahe. Sebelahe. Desa iku Kono ndi? apa Karangjati? Iya. Ah, Daerah kono. kono. Terus Lah wong meru niku mesti rata-rata sukses. temen ta to? Sukses iku sukses sing piye? Sukses mulai soge. Boleh langsung soge. Langsung soge. Terus Sembarang kalian duwe pokoke. kaya to? Kaya ta? Apa? Omah. Omah. Omah, kaya to, omahe tawon. Kaki gak percaya ya wis ya. Agak iki serius. Anane aku mau, soalnya aku jek kepengin di jalan yang lurus ngono. Nek awakmu kepengin sing cepet tak duduhi dalane. Loh, terus dalane sing enak, dalane ndi? Dalane ku ya kawenceng lurus notok nganan. Wah, gak cocok. Sing enak ayo dalane bayi. Aku gak boleh ngomong kotor. Apa kotor enak Tak dalane? duduhi aja ngecem sae iki lho. Dalane miki. Ya. Lurus nganan. Nganan. Lah kuno ono bakul rujak. Nah, apane bakul rujak? Iku nisore. Iya, jan aku campur petis. Iki serius, aku iku selak kepengin soge. Lah yo. Aku ki tak kepengin soge. Iya lah. Iya sik tak sabar. Ono sing temenan to. Bakul rujak lak ruame. Rame. Lah, iku salah sisi takonono. Nek ndi bakul petis sing enak? Iki jelas kok Sidoarjo iki. Iso. Wes, Gak sing temenan. Serius, ah, iki aku temen iki. Yo, pokoknya dalane lurus notok, ngiri, nganan, ngiri, nganan. Kanan kiri kanan. Stop. Ya iku sing tak pikir. Yo gak bener nang kono iku ono tengah alas kampunge. Nduk tengah alas. Tengah alas, Kampung Anyar jenenge Kampung Anyar. Iku terus lek rono gawa apa? Gawa soto, rawon, Lho, pecel. To, lha iku Hah. kon iku marung ta dodono? Yo anane wong nang ngono iku nggawa kembang-kembangan. gawa kembang-kembangan. Gawa dupa. Kembang rawe. Kembang rawe. Keroken, Kembang turi. Kembang turi. Kembang api. kates. Kembang kakek. Yo anane kembang-kembang ngono kok mbek dupa. Lah nek ngono to, aku tak budal to ya. Yo wis ngene. Dongakno aku sukses. Dongakno aku sukses, engko lek sukses tak jak nang Bali. Wah, nek sukses aku tuku motor Pajero. Alah motor iku mogok. Mari ngono, aku liwat ser, kon liwat ngarep, tak tabrak gongko. Goro-goro kok. Eh? Gak oleh ngono. Oh, gale. Gara gak sido sukses. Wes, selamat tinggal. Dongakno temen yo. Yo. Kalau ada cinta ya. Ayo deh, udah nanti kan bang. Nanti. Oh, lah ngomong-ngomong. Ayo diintip. Ayo dente. Iku kok taji soge temenan tagak. Soge temen tagak. Aku yo pengen soge. Ayo budal. Wis ayu aku. Wis ayu. Ayo diwana tekan Domas ngono. Rupane kaya teletong iki. Jare kok pacaki tari ular. Ngene lho. Sampeyan iku lak utangnya. Aku diguyu. Diguyu iku ya seneng. Ana kudanir tak pacaki ngene. Aku kok pacaki apa, Cak? Tak dadekno reca. Kok dadi reca sih jare mau tari ular. Tari ular kakimu aku. Utang sampeyan lak akeh. Ya wong iki
Ngene iki perkara syariah. Mekar. Heeh. Syariah. Syariah. Amarta. Amarta. Sampai nek wayahe ditarik bayar sengidan go jeding. Asline dudu aku sing ngutang, peno. Peno sing utange akeh. Ya tapi Kanjeng Sampe ditunggoki kok. Lho iku lho. Ngene iki ya bojoku ya guyu kudu tak bacok matane ae. Am sing lanang nyambut gawe ku kayane dipek. Ya diguyu gak ndelodok sih. Ras waras, bebekmu kok kene ras. Terus ya apa reca iku piye? Dadi reca sampean nggo kene tak lungguhno meneng gale ngomong. Mek gatel. Nek gatel ya betah-betahno mi, mosok tumen reca terus gatel ngene-ngene gitu. Aduh isin aku, Cak. Isin. Sing ngerti reca, sing gak ngerti sakana madu mangsa dicet ijo iki lho. Lah ya rupane bluduk lho duwe isin. Wis aja kuwatir. Sampeyan tak dadekno ngene nyambut gawe iku kaya mie instan. Berarti cepet oleh duit. Cepet oleh duit. Aku mau ngocok tak delok kaya siluman kata. Kaya dalbo anake gendruwo lho bener. Aja kakean ngomong. Wis aja ngono, pembagiane ya apa aku sing soro? 50-50. Lah ya gak iso. Lho, Soro 1 juta ya mau 50-50. nek 1 juta 50-50. Aku 700 sampeyan sing 300. Ya aja nemen-nemen rek. Wis sing soro aku kok. Sing duwe gagasan iki aku Mas, lho. kasih to mulai. Kasih to. Kate mulai nang ndi? Rono. Nang di kerombongan ngono. Tutuk jeragane kapok durung nyambut gawe. Sembarang. Sing penting utang sampean tepet lunas. Padha, Cak. Iya. Wis aku nekat ngene iki. Daripada Daripada begal aku gak iso mlayu banter. Ya iya wis temen atau ngene, wis sampean banji kan sing nggawa lho. Iya kelenu wong paling. Ya kan, arek nom-noman gawa sampean gak jajak. Cok cilik-cilik. Mau dinyang 50. Kekno. Oh, ngawur ae 50 kok gelem. Lho, lah Kok nyusui 70 kok. Apa iki, Cak? Oh, tari ular. Jamput aduh semi kelek mambune. Masalah rek. Serba salah. Lho ya gak ngono. Sampai ini kok aja tari ular. Tumun reca tari ular. Reca iku teko watu sampai tak sebut reca tiban. Ku desa anyar. Mongko saiki viral nduk TikTok, nduk snack, Iya, nduk YouTube. Wong memuja reca nah iya. Saking uripe sorone kejenggelen secara singkat ya apa carane nang duwe. Wis, sing penting cepet oleh duit aja kakek ngomong. Iya, wis lungguh. Lho ngene lho. Alah. Wong reca lho kok lungguh milih lek ngono. Ya apa? Meneng gareng ngomong. Lho nggone ngene. Lah tumun reca sedih. Lho, Gareng apa? kurang ajar Indra iki. Ana diperkes iki lunas. Kan tak ajari kok bareng. Ya apa tangane iki piye? Reca iku sing bener ngene. Kurang menisor. Menisor maneh. Ah. Lah iki ana betone nongko. Meneng wae. Nek wis meneng engko dilukas mesti ana wong. Saiki jaman iku jamane wong bingung. Pakaian utang. Jelas iki wong saiki duwe akeh, Cak. Ya muga-muga. Lah sing njaluk rene gak mesti. Ngono lho ana sing uripe gak enak, ana nyambut gawene susah, ana sing utang gak lunas-lunas. Wis pokoke mosok bodho sampe sing ngatur aku meneng. Aku sing ngatur, sing penting oleh duwe akeh. Lah iki paling iki tamu pertama iki. Jancuk. Bojoku sing foto. Mi. Amit-amit jam. Iso kaya garangan ngene iki. Lho, Iku bawa bungkusnya sego-sego endi, Mas? meneng. Ana tamu meneng aja ngomong ae. Ana tamu ayo. Arek lulusan klubuk rupane iki rek. Cak Kuntet. Kiu. Kak ngono sih kok tumben. Apa sih graya-graya iki? Konangan iki. Cak Kuntet, kan ero aku dodolan apem yo. Iya. Apa saiki apemu? Lah apemku iku gak tau payu saiki.
Apem iki gak payu. Gak payu sampe garing. Lah gak ngono arek lanang-lanang lho gak ero ben apem iki enak iki lho. Ya Allah. Arek mbok masak. Apeme tengi. Aja ngomong konangan. Sopo sing ngomong tengi iku, Mang? Iki lho tangga. Sirik-sirik. Iya sirik. Terus ya apa? Aku bengong lek ngenget iki piye. Nek kepingin sapa sing melok ngomong ngengeti marek. Bondo pira sih peno iku? Kok naga apa ta cek oleh nget-ngetan. Aduh, kok medeni, Cak. Apa? Nduk kene ono sing graya-graya. Reca iku meneng aja obet. Ben jare duwe robot kesaktian. Kok gak ngono. Awakmu rene iki butuhmu kepingin uripmu enak. Ya apemku payu. Recaku cuwil sisih lho. Nek ancene apemmu iku wis suwe gak payu. Biasane kok nek dodol pirawan sing apem iku? Ya gak larang. Piro? 75. 75. Iya. Sapa muni ngenyang 100? Wong dhuwit 100 sampean pamerno arek iki sih. Wong sawerane manglo 800. Kuno kekno meneh geger ambek sing wedok kuno. Ngetek koe ngono. Nyok apemku seket. Aja ngomong. Wong apemmu iku ngono brutu goblok. Nek anjane kepingin laris apemu kaya biyen. Nyekaro njaluk nang kene. Lho endi ben jare duwe robot kesaktian. Iki bareca tiban iki. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Loh, ya apa sih? Ya kayak huluk ngene. Kayak apa? Huluk. Gak kaya buta ijo. Deni Cak, iya temen ta iki. Ya ngene iki jenenge reca kate keganteng kaya panjak kendang ngono katene. Aduh konangan. Aku diambung. Reca lho kok ngerti diambung. Tapi lucu loh, Cak. Ya lucu. Ini. Api. Iya, kaya wong. Iya, iya. Bek kepengin ro kabeh reca ya ngene iki. Api to. Api. Aja apa keri-keri betano. Ngene iki oleh tekan ndi? Oleh tekan ndi? Reca tiban. Lho iki lho ya, ana batune, Cak. Tek. Apa? Aku dipletet. Aja ngomong. Aja ngomong. Iki ana batune ya, Cak. Batune iki beda. Siji mbek batune radio bunder dawa. Iki batune kaya latu-latu. Aku kak. Ndoke dibuti. Ya aku pengen tuku ngene, Cak. Mene-mene ae. Saiki nek awakmu njaluk kepingin sugih bali maneh, njaluk dhisik perkara mene-mene kepingin gak apa-apa tak delekno. Sumpah apik lho. Iku sentolo api aja diprekes. Iki sampe ngiyer-ngiyer. Tek. Apa? Tese juntir. Meneng ae. Wong reca lho kok ngerti tes. Piye, Cak? Piye iki? Jaluka nang barca, apa sing mbok karepno cek nang keturutan. Adoan. Aduh medeni udele. Udele medeni. Udele medeni ya. Cek gak medeni. Tambah pasif kan. Kita pikir nek dilungguhi ya. Kenek. Tek. Apa? Ayo. Apa? Endokku kelungguan. Tek. Masalah. Aku dope Philip meledos. Reca iku gale ngomong. Konangan. Nek nglungguhi aja kenceng ndoke lato-lato rek. Karo doti kok doti. Longgo ya sing apik, nggo ngarepe. Lho kok ana keleke? Lho ya apa reca ku ya ana keleke.
Reca 2026 iki modern sik nyar. Apa? Lho tak jokoe tak jokoe. Pentile lawas dicekel. Meneng ae konangan. Ya apa cak ukir-ukiran yo. Iya, iku diukir ambek pemahat. Kok gak iso deh cak iki. Eh? Medeni ngene. Ya mesti ae. Yo kan. Aja digawe dolinan pentile iki. Iki piye cak aku sungkem ta cak. Sungkem diluk kenek, ndangak kenek. Apa maneh nek kon kepengin mandi tumpakno kene mandi ta, Bang. Iya. Saya tak jajan sungkem. Iya sungkem. Kaya ngono pinter. Apa? Ada Nat. Apa? Ada. Apa? Ada. Apa sih? Ndokku cicilan. Kon yo ngono. Jaluk ku sungkem lapor ndoke kok dilat iki lho. Gila. Enak ta? Makane sing kring-sengkring kon iku. Aja ngomong konangan iki. Piye berarti? Yo sungkem biasa, Mbak, kula nyuwun. Ya apa sih mbok karepno? Tumpakno apa mandi. Iya. Kok ae aku pengen foto. Kok kepengin foto? Kene tak foto. Goblok iki. Foto dhisik. Ya apa? Ada bare? Ah, wis tumpak. Sik cak. Sip. Wis, sip dolan. Le. Aja mlaku, Reca. Piye iki cak gak iso foto. Wis meneng kok. Lho fotomu. Lho. Lah kok kena katok gemes. Sing kena katok gemes. Tapi gak apa-apa wis. Apik. Heeh. Iya. Oh, wis apik wis. Jaluk. Jaluk pangestu. Loh, boleh kayak huluk lah. Lah wong jaluk pangestu kok udele disebul. Jare iku sing mandi. Masalah rek ono kon rupamu ayu kok goblok. Le. Astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapunten ya Allah. Aja diudani wadene ketok. Wis aku wedi aku nak jaluk ya. Njaluk ah. Lho, kok dadakan lu ngemi reca lah kakekmu ah. Reca mbok mi lho. Piye lah sing bener cak. Ngene lho. Ya nuwun sewu lho ya. Aku mek muruki tok ae. Kok irene gak apa-apa. Reca nami kula sapa? Kula nyuwun pandongane supados kula sugih. Apem kula cek payu malih. Ya, pemku cek payu laris. Saiki apemmu tambah cilik ta? Iya, garing. Garing. Kan duwe gembor gawe ngocor apeme arek iki rek. Kowe njaluk. Jaluk ya. Ya. Merco. Ngene recane kate gak singgaten rek. Kula pengen apa kula laris tenan sugih. Lapo? Manukku ta. Reca lho kok manuk tangi kondo lho. Meneng ae cek gak konangan. Pak kok medeni sih Reco? Ya ngene iki reca gurung tau urun nek gelek rene. Heh? Lanang. Ya kok demok lanang ta wedok? Tapi ki ono ndoke loro. Lah ya rek manuk nggawa ndok loro saya ngene. Wis Pak aku nak tak boleh. Iya wis njaluk. Hmm. Merco. Kula pengen dagangan aku kula laris. Aku wedi-wedi dhewe. Kok
iso eon. Wis tak cakur. Lah kon wis jalan ta dorong lho. Wis. Darjo. Nah, ngono. Loh, Oke, Kak. aja kate ngomong. Wis keturutan. Kowe njaluk. Oke, kudu jare. Wis oke. Oke. Berarti wis dipangestoni kon. Iya. Menenek berhasil tak balik rene maneh. Lek aja berhasil Argentina Brasil. mahar. Oh, tak siap nasi. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Aja dibuka sih ya. Nah, Aku gak muga-muga apa sing dadi kekarepamu nang kelaksanaan. Iya. Wis ya. Lho. Kok dudu dhuwit jadwale tanggap. Sik, aku tak modon sih. Iya. Wis tak pamit ya. Iya, pamit to. Pamit ya, tak kunet Heeh. ya. Wis. Bye bye. Dah. Ya apa, Bi? Ya apa? Mau merangsang. Terus Saiki ketampek. wong anjene recuk. Ya wis ngono ae aja dibuka kok ae. Lho, ya apa? Jancuk 12.000, Cuk. Aja ngomong geget krungu tangga kok. Kanca kene rencok goblok kono ku. Ya apa sih? Maune tarife ku tentokno. Le, nyambut gawe kok aja buru tarif larang. Saeklase. Engko nek keturutan buri tambah akeh ngono. Masih gak 12.000. Ketok ana wong sugih ketok. Ayo. Wah gunung mudhun jurang. Aku golek pesugihan sing tak singkat. Lah iki sapa? Mbak, Ya Allah, Cak. Tiba kok sampe ndok kene. Aku bisa wae kok kene. Waduh. Nyopo aku. Aja dicengkol iki, Pore. Aku iki lak kanca sampean Cecek. Iya. Aku gak ngerti lek sampean iku manggon nduk ndukur gunung kene. Aku wis suwe. Wis suwi. Ya iya. Ya ampun, wis pirang taun, Cak? Pirang taun? ya ana Oh, 6 tahun. Iki kancaku, Cak. Kancaku. Kancamu sapa jenenge? Kunti. Oh, Kundit. Ya. terus awakmu lur. Iki sapa iki? Iki bojone aku. Iki bojo pen. Iya. Wis rabi ping pira mbek iki? Ping pira? Aku ta. Heeh. Sing dhisik mati. Sing dhisik mati. Heeh. Terus kedua iku mari manten anyar mati. Mati. Ketiga iku wonge ketiban susuwe manuk mati. Mati. Mbah, ayo pegatan ae. Kok mati terus? Lho, Lho lha wong aku iku wis bojomu pirang taun? Ah, dosa wong iya kok. Dilungkas mati. aja ngomong. Lek, Pak, aja sembrono lho iki lho. Iso lho. Ya iki bojomu sing terakhir ta. Iki bojoku sing terakhir. Berarti ping 9 rabi awakmu iki. 10 iki. 10 iki. Iya. Gak 10. rabi ping 10. Ora 10 iki. Kira be 10 karek ngewese. Gak ngono anggete ya kompresor ta ngewes iki rek. Iki sapa daya? Ilunge kok ngene, tak kenting-kenting. Cek gak sambekan cek bongko. Le. Sampeyan niku kok terus rene iki lapo? Ngene lho, Cak, aku kan yo dikandani arek-arek. Iya. Ya. Jarene iku nduk kene iku enek. Alah. Kaya rone ono bos-bosan apik. Apa? Reca. Iya. Iku sing iso nyepetno soge. Iso nuruti kekarepane menungso. Kekarepan iso gak duwe anak cendang duwe anak Iya. sugih nang gagi sugih. Iya, jane iya. Iku temen ta? Temenan, iki Lah. sing jaga aku. Iki recane. Iya. Iki ala mesti jogo. Iya. Baro aja makan kere. Peno iku kowe rene njaluk tulung ngelokno. Lho iki reca.
Ya iki recone, reca tiban iki. Recone gelangan emas, tau tile. Enek matane, Cak. Persis menungso. Motone beleken. Enek matane, Cak, delok, Cak. Loh. Cakeme bukaan. Oh, cokot. Ngene. Asu. Aja konangan. Cak. Lah terus rene iki Nggo apa? gawe apa? Nggo kene iki masih nggawa kembang oleh. Heeh. Nggawa dupa oleh. Heeh. Sing penting duduk kembang ambek dupane tuluse njaluk. Oh, ngono. Jalus, tulus aku njaluk jalus. Cak, iki recone lanang apa wedok? Mbok delon. Lah nek ancen awakmu kepengin reca iki lanang ta wedok, oleh mbok demoki. Gak apa-apa. Aku timbangane demok kan aku kan gak penak. Terus? Kan njaluk wedok. Becik tak delok langsung. Lah iya, deloken dadi cek ero reca lanang ambek wedoke. Ngono ya? Iya, gak apa-apa. Cak, tasku, Cak. Belajar. Loh, Apa? Apa, Dik? sik tak. Kok ngene, Jo? Apa? Kok sik tak. Kan aku biasa lek nanggone Trawulan, nanggone Borobudur, Iya, ngono ya. nang Reca- budak. reca ngono kuwi lho ya. Heeh. Itu kan watu to. Iya. Watu ya. Kan barang mati. Iya, iya. Lah iki kok recane iso krembuk-krembuk. Lah bentuke kok padha karo wek bojoku to. Iki reca niki reca modern. Hah? Reca modern. Sik geloke ora percaya. Jane ya, Cak. Sik tak gak beda jauh karo wekmu kok. Hah? Ora beda jauh karo wekmu. Ya tak pajakne iki. Temen, Cak. Sik. Apa? Kewetel rambute. Oh, reca kono rambut. Iku ngono duduk rambut. Apa? Lumut. Lumut. Saking suwene Saking lumut. suwene lumut. Kok rambut. Lumut ngono ya. Iya. Aku dikentut. Mencep. Kudu ngentut nek mencep. Sik tak. Iya. Sik. Iki lho. Cak. Rohku ngene kok apa ya? Patung ngono kok kan ya ngono ki ya. Lah kok iso krembuk. Catat ngene. Acane sing delok awakmu. Ya ngene-ngene. Ngono ya. Iya sing delok wedok ngene-ngene. Lah banci ya kok. Aja didol. Piye nek njaluk piye? Nek njaluk piye? Ya njaluk apa sing dadi Gentenan, kekarepane sampean. Misale sampean kepengin duwe anak, Marco kula nyuwun sinjata pitulungan. Sampeyan sik, Cak. Ngono. Cor. Le. Piye? Reca kok dikoko. Lah piye? Mbah, ngono lho. Badok. Dah. Barco, Lah ya ngono. aku njaluk anak. Lah aku lanang kok mana? Barco, kula niki kepengin sugih ya kepengin duwe anak ya kepengin duwe motor ya kepengin duwe sapi ya kepengin duwe sawah ya kepengin duwe anak. Kakean. Bingung kok rencane nuruti sing ndi? Sing ndi? Soge-soge tok, kok anak keri-keri. Tok, aku kok sugih. Kok toyo. Lah aku nek sugih ya kok matamu kon. Reca kok kate dibadok. Reca Barco tiba kok toyo apa? Lah piye? Barco tiba kok tok ae. Tok, Darmanto. Kacu. Wis reca kok kan aji. Barca, kula nyuwun sugih. Sampe dongaaken nggih. Kak ngurus. Aja ngomong konangan. Aku ae. Sik ya. Ya. Beke wajibe kurang. Aja dhisik, aja dikai sik. Mesisan. Weh, ini awakmu mbokmu. Jaluk sesuk semugih. Ora aja kene semlarat. Ora semuge. Apa? Oke. Soge iku arek wong gak duwe pura-pura soge. Ah. Soge. Jaluk mantep wae. Aku ngomongnya piye? Ya biasa. Nyai. Salamkum salam. Ah. Nyai
kewalan jadi kok. Lah nang jalan sing bau resep desa iki. Nyompong. Ya. Desa ngempong. Danyang jompong. Ah, Muga-muga kula terkabul cepet sugih. barco Mulia kon muni kok, Sok. Oke. Muga-muga terkabul. Muga-muga terkabul. Muga-muga terkabul. Nek bisa banyu ki terkabul. Alah, kelagepan bongko ya wis kon. Ya apa rek saking kepingine cepet keturutan kok. Aku kepengin cepet keturutan. Mbah. Sugih. Mbah. Mbah. Niki Gak iso nampani iki, aku sing nampani. Oh, awakmu nampani. Iya. Kok pinten? Oh, recok. Reda iki kadang-kadang ya ngono iku. Kaya gak kelas sampean. Ayo. Ayo mulai. Berkau. Kelantar ya. Ayo mulai ya, Cak. Tak ngono lembeng sing iki timbang recok. Aku mulai Aku saya. mulai ya. Terkabul. Iya. Muga-muga terkabul. Nek Nek wis aku sugih. Walah, aja pancen reto tak delepno nang kali. Lho. Kualat. Rejo ku meneng ae. Menahe matamu kelagem pencuk. Wong jenenge nyambut gawe. Rejo ku dapakno meneng ae mi. Sing penting hasil, kena gawe lunasi utang. 12.000 maneh. Piro? 12.000. 24.000. Iku cilike gedene ku 24 juta ngono lho. Sabar ae. Ya ngene iki wong nyambut gawe. Aduh. Loh, ono maneh. Ya iki wong sing nyimpen rezeki jane. Wis mesti gede. Tenang ae nih, tenang nih. Aman. Jos kowe. Ya. Ngene. Oh, gak nyamar. Intel biasa ngene. Gendeng rek. Dudu intel. Kok lah ngomong. Intel. Kok gendeng iki? Intel kok meneng ae ta. Kan cocok praene dadi ngene iki. Wah, gitu iki nomor 1. Percaya kita sing oleh nilai. Kandhane mau rene tak wangi kok teko jembal. Ayo temen. Oh, gak. Wingi jare moro ya gak moro. Jelas kok gendeng rek. Meneng ae tapi. Menahe matamu kok. Kanca mecakan kok. Awas. Apa apa? Disembur. Genting. Gak ur, gendeng temen. Jare wong kudu ya apa iki jan. Apa ngomong dhewe ae kuwi. Nek gawe penginan jare arek. Jangan kemana-mana ya, tempatmu di sini. Mana jangan-jangan. Jangan matamu. Menang. Mam. Loh, aku diperkosa sama gendeng. Kapan kowe tak nyokot banyak? Pokoknya ini ana iki
Kuwi ojo tene ngomong ae. Ngomong ae ojo tau kuwi. Ngomong ae. Nek kuwi ojo ngene ngono. Rejoku pegel paling robo iki. Nih, aku seperti percot. Apa? Duwe ndi? Apa belakang? Duwe ndi? Belakang ngomong gendeng. Nek gak iso duwe ku karo sampean. Lho lha aku gak tak seperti percot. Kon ketuane penipuan iki ya. Iya. Sumpah karo aku. Sumpah. Asula yo rusuh sih. Kualitas dhewe. Setan. Kon kene iki lho nyambut gawe model apa sih? Saking pegele aku tangku akeh, mami luwe akeh. Nek sampe konangan bapak polisi apa gak dicekel iki termasuk penipuan kon. Sanjipak ngene iki sanjipak. Lah nek kon sampe basa Cina barang janji. Lah ya penipuan. Iya. Aku dikongkon kuda, Cak. Aku rene kok gak ijo. Sampe sapa? Sampai Pak RT lho iki lho Pak RT. Pak RT ajar kok desa kene iki. Aku iki diperintah Pak Lurah karo Danton dan Sip iki lho. Ya terus Jarine ana dukun tiban meresahkan masyarakat. Kon tak elingno iki mbok terusno tak leren. sepurane iki dalanku salah anjene. Ngene iki mbujuni wong. Iya. Kok iki, Cak? Gak malah barokah tambah dosa. Iya. Aja dibaleni meneh. Oh, kacak sepurane aku sadar nek nyambut gawe secara tidak langsung gak halal, gak barokah iki ngresano wong dosa. Gak karepku dhewe, aku diperintah Pak Lurah. Iya. Mulane digawani karo Danton dan Sip iki. Ya sepurane Cak temen. Timbang tak lapurno. Ya aja Cak, kata baleni temen kata baleni. Heeh. Matur nuwun nek kon sadar Iya, ya. Cak. Nyambut gawe sing halal ae. Iya. Aja sing koyo ngene iki. Sing penting ya sepuro. Krungu kabar ta enggak? Krungu kabar apa Cak? Budi Wijaya saiki ditanggap wong jompong. Oh, kok jompong. Hajate Agustusan karo sedekah desa. Iya. Lah bengi iki kabare lakone rame. Apa Cak? Geger Sidoarjo, Oh. Sarip tambah oso. Apik iku. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya. Anggrek. Widak matane Mantri Polisi Jatmiko Sandan. Sarip diproneng peluru sakmono akeh. Yo. Pancen wis tak niati lan tak kajati. Nek Sarip dongkrak dobrak aturane para gubernur. Sarip kan nrimakno bangsa Walanda sing mancik nang bumi Sidoarjo. Ayo. Mesisan suraing dono leburing papan Cina.
cincing-cincing kawula ayo teles. Ayo, iki cekelen arek sarep arek tambah oso. Mas, C, olehmu goblok. Pun kula uber niku wau. Bedilmu iki gunakno. Pun kula bedil kuali dibroneng toro. Pun kula dar. Kena suyah. Mas, pancen percaya. Nek Sarip iki dudu arek sembarangan. Nggih, bener arek sekti, ya toh? Mulane gawe undangan edarno. Damel undangan kula edarno. Siji Lurah Gedangan, nggih. Lurah Tratap, nggih. Lurah Sawo, Lurah Waru. Kudu ngumpul nang kemantren. Gak tak lereni salah situ. Ayo, budal nggih undangan. Nggih, siap laksanakan kono. Ojo enak gantung sikil, Rip. Tidak, barek mantri polisi Jatmiko. Oh, tak beroneng mati. Dewe lurah-lurah kon teko kabeh janjane ngerti ariko. Kate ono apa? Acale bantuan. Oh, lho. Wis oleh, Bik. Kapan? Aku kok gak oleh. Wah, bengen. Bos, ngomong apa? Kula disukani Iki kemantren. Oh, nggih. Underan. Kok nggih ngapunten. Sing duwe pedang pengoso mantri polisi Jatmiko. Ngapunten. Ngomong karo Yujah. Nggih, kula pikir tasik ten panggung niku wau. Oh, Jogoyo. Nih, undangan ini. Tari. Undangannya mana? Kurang setunggal. Upas, nggih Dara Mantri. Apa gede? Bantuan langsung tanpa potongan. Ngono ta? Nggih. Tunggu, perintah ngono, ya. Aku yo ngekei bantuan. Nggih. Mantri polisi Jatmiko. Siap? Hah? Lurah Gedangan. Lurah Waru. Lurah Tratap. Lurah Sawo. Upas. Undanganmu kira kata apa? Gangsal doro. Sopo situ? Niku Lurah Waru. Nanti. Waktu kula undange dikirangan nek pondok niku temen lurah nek macam-macam bro nang nek. Rono iki. Lurah bawa niku ndasel dhewe kok. Dia tuwes.
Masa sampean kaget ana ora baoso. Anak kan kok tumok dewe. Mesti arek. Wes ngomong. Pokok ning kundengan kemarin tak piro. Saiki tak piro? Sedoso. Kon nganti telat apa sebabe? Anake kula telat mergi terlambat lho. Iku lupa bae. Telat terlambat kok bae. Wae. Nah. Ngapunten, Ndara. Jane kula nggih pun nrimo undangan kangge budal ten Pemantren. Iya. Bareng kula medal ten Jalan Raya. Niku enten tulisan, Ndara. Tulisan apa? Jalan pelan-pelan. Dadi kula mantun motor niku nggih mlaku genah mawon. Sing mangsane rumangsamu kanggo awakmu. Lah nggih, jelas no, Mas. Ya bener, Ndara. Kok bener apa? Jalan pelan-pelan. Melalui iki. Kalem-kalem lagi. Untuk tak bergerak pisan. Tuwa. Pas. Iku kakang manusia. Kangge napa, Ndara? Kendaraan bermotor. Sing salah Mboten dibike keterangan kanggo kendaraan bermotor lan motor lha kula. Lah kene Mas. Mawon nemu peraturan pemerintah. Ketemu jas kula. Lho. Nyelempit. Lho, nyelempit aja ringkes. Lah, tak tambah itu nyelempit deh. Aman dong. Wong. Kali ta. Sekarang goyo mulai.